Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa ba'du salafi sebagian wong salaf kullu ma utawi sekabehane barang aujaba sekabehane dosa aujaba kang majibake apa apa ma alaihi ing atase abdin al hadda ing had fi dunya ing dalam dunya fa huwa mongko utawi ma iku kabiratun dosa gedhe. Sebagian ulama salaf dawuhna ya nek ulama salaf ngoten iki kan mergo malah wis maca hadis kabeh ngoten Mas Dek ya wis maca napa dawuh Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Mas ngoten Mas Dek wis di rangkum niku dawuhe kuluma au jaba alaihil hadda fid dunya fa huwa kabiratun tengerane ngene lho dosa gedhe niku pokoke sing diancam had niku dosa gedhe. Jadi zina kan eneng hate. Terus mateni wong enten hate, hate nggih kisos niku. Terus mbacok wong tangane sampai rutul, niku kan ya enten kisos, enten kisos enten hate. Terus menuduh orang berbuat zina dengan nah, niku anu. Niku jerine iku tengerane dosa. Dosa gedhe. Kena diangan-angan gak memper semua bentuk dosa yang memang di dalam Al-Quran, di dalam Al-Hadis jelas ada hak, ada hak. Ya termasuk nak gak ni ku mata ni wong baca wong kan dibalas sesuai. Wa qila lam tin ngendikaken innaha satuhune kabair iku mubhamatun samar layu rafu ora den weruhi apa ada dua wilangane kabair apa ada dua wilangane kabair kalailatul qadri kaya lailatul qadar wa saati yaumil jumati lan sak wektune dina jumat. Bagian ulama ana sing dawuhna dosa gedhe niku mubham. Dadi jumlahe iku eneng pira niku gak jelas. Mergo apa? Setelah dijelaskan oleh Nabi bahwa ini pada suatu ketika Nabi dawuh maneh ini lho. Niku umpama dirangkum ngoten kan. Umpama dirangkum ngoten nggih. Kena jek ning nas ndak ngoten. Jadi niku mubham niku wong niku nggih ben wedi ngoten. Patekne iki ketok dosa gedhe. Lah nek sing wis disebutna karo Kanjeng Nabi karwan. Tapi kenapa pada saat yang lain kok Nabi menyebut lagi misalnya hanya 7 lho ngoten. Pada saat yang lain Nabi pernah khotbah jumlahnya sekian lho. Oh niku berarti disimpulno memang dibuat begitu. Memang oleh Allah dibuat begitu. Agar apa? Orang itu setelah tahu jelas zina, mateni wong, mangan bandane anak yatim, terus wani wong tua, setelah itu masih ada ruang. Ya kan ngoten. Wong iki ketok dosa gedhe lho ngoten maksude ngoten. Saat yaumul Jumat. Kaya Lailatul Qadar, kaya sak wektune dina Jumat. Nah itu kan ngoten. Ing dalam dina Jum'ah niku eneng sak wektu mbah bar maghrib mbah bar isak mbah jam 12 bengi mbah jemaah esuk ngoten sing nek dienggo ndonga mesti dijabahi kali Gusti Allah ngoten niku kan ora dituduhno ben apa yo ya ben rada tenanan nek dina jemaah niku. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'udin lama suila arikalane dintakoni sopo Ibnu Mas'ud anha sangking kabair ikrok moco sopo siro min awali suratin nisa'i sangking kawitane surat an-nisa ila roksi salasina tumuka maring pucu'e telung puluh apane ayatan ayate minha sangking surat nisa' inta qawlihi nalikane dawuh Allah inta jitanibu kabairu ma tunhauna anhu dawuh inta jitanibu kabairu ma tunhauna anhu
fakullu ma mengko utawi sekabiane dosa naha kang nyegah sapa Allah anhu saking ma fi hadhihi surati ing dalem ikilah surat ilaha huda tumeka maring kene dadi kabeh iramatun hauna anhu teka kono kuwi fa huwa mengko utawi ma iku kabiratun dosa gedhe. Jadi surat An-Nisa niku wacan mulai awal sampai 30 ayat yaiku ayat terakhir ayat intajiban ibu kabe ilma tunhal onahanku niku iku wacan niku ku eneng apa nukunu eneng apa nukunu eneng mangan pendanian ayatim eneng masalah wani wong tua eneng masalah apa gak kuno sumpah palsu atau apa lah nanti. Iku telitin diri. Iku dawe ibnu Mas'ud. Wa qala lan dawu sapa Abu Thalib Al-Makki al-kabairu utawi dosa gedhe iku sab'a asyrata ana 17. Dadi lafal sab'a asyrata niku nggih ketut lafal salasa asyrata arba'a asyrata khamsa asyrata niku mulai 13 sampai 19 niku mabni fathah. Jadi dadi khabar ya tetap sab'a asyrata ana 17 ora kok sab'u asyrata. Tapi ginanu niku ginanu mulai napa? Mulai 13 sampai 19 niku. Ya cara kawitane ngono ya mulai 11 tapi 11 kan gak kawate ketok to. Ihda asyrata kan gak ketok mergo ning alif layyinah. Ihna asyrata rolas niku kan mergo ning alif layyinah. Terus peluang kan salah sata asyrata, arba'ata asyrata kan ngoten. Lah nek masalah mu'anah karo mudzakkar namun niku tok to. Nah ya to. Salah sata asyrata, arba'ata asyrata, khamsata asyrata. Lah nek mudzakkar kan salah sa asyrata, arba'a asyrata, terus sab'a asyrata kan ngoten. Nah terus dimungkit tis'a asyrata niku mabni fathah. Ngoten. Niku nggih nggih eling-eling ngaji nahwu ngoten niku. Ora umpama kleru ya ngger menengae ya ora apa-apa. Kok waca sab'u asyrata nek santri ya padha ora roe kan ya menengae. Sab'u asyrata la soal niki rafa'e. Sab'u asyrata lan nek sampe santri malah ra tau ngaji nahwu nggih tambah ora apa-apa to menengae. Ngoten. Anake salo ero niku nggih oh mah ora patek teliti to. Kaya panjenengan ra iso lho. Niku sab'a asyrata. Wa jumlatuma niku wau napa dawuhe Abu Thalib Al-Makki niku dosa gedhe niku aneng 17. Wa jumlatuma utawi jumlahe dosa ijtama akan kumpul apa maming kauli Ibnu Abbas saking dawuhe Ibnu Abbas wa Ibnu Mas'ud lan dawuhe Ibnu Mas'ud babeni. Songolas rompul wabni Umaro lan ibnu Umar wabirihim lan liana ibnu Umar wamaka belahu iku arbaatun papat fil kolbi inggalem iku arbaatun utawi kang papat iku fil kolbi inggalem ati wahia utawi arba'ah iku asyirku musyrik billahi kelawan Allah wal israru lan netepi ala maksiatihi ing atase maksiat ing Allah wal kunutulan putus asa mir rahmatihi saking rahmate Allah wal amnulan rumangsa selamat aman min makrihi saking sandupayane Allah utawa saking ngrekone Allah